karo aku. Kok tak sayang? Kok bubuke nang pupukku kene? Tak elus-elus rambutmu. Orang ngapa nggo waret? Ngapa? Mateni aku. Arep mateni aku, wani. Hah? kok nanya Aku wong wis genah ngerti iki bojoku kok jenengan ki saking sing wedoke ya ngono. Lah piye? Lah nek aku jenenge tresna ya ora peduli to. Jenenge tresna ya walaupun iki wis duweku, rasa sok perna-perna. Kaya ngono duwekmu? Duwekku. Kowe gelem rumangsaku kok mbok golek liyane iki sing regan iki sing oke. Aku gak. Aku senenge ya tresnane meng karo cindil iki. Iki kaya ngene iki kudu cindil. Apa? Sing jenenge celurut ki ya kaya. Sik, aku kok yo bengi iki luar biasa ya. Ngopo? Ngapa? Ngapa? Ngopo? Ngene ngapa? Ya kono no iki no bapakmu tandang ngono ki no. Oh, entuk loro. Ah. Ora iso omong apa ya kok ngene-ngene. Nek nggih pondong to, Mbak. Mboten niku. Niki sing Mbak Tati Mbak Tatin Titot. Rodet. Titot. Titrot. Mbak Tatin Titot. Heeh. Mergane ngapa kok dijenenge Titot? Lah mboten dong nek kudune lanang nek titrot niku. Gah aku. Sing ngodoke sapa? Aku wegah, aku nek ngene iki wegah. Dijenenge Titot ki mergane gedhe. Oh. Nek gedhe ki Titot, Nek cilik nek cilik ya. penono besok ben gede. Lah. Lah iya ngono kuwi lho maksud. Gedek aku. Wis diultimatum ya aku. Kepiye? Ora kena saru. Engko nek saru terus Mongko istighfar. aku lahir krepyak kuwi wis saru. Lah kok saru piye? Lho, lahir krepyak kan mboten ngangge napa. Oh lah, bener. Nah. Kabeh menika ngoten menika. Nggih. Ngapunten lah kula ya ora ngerti kompake kula malah nganggo kuning niku. Betul nanya jenengan ki ya kepiye to? Lah kepiye to? Nek paling ora ya seragam ngene kok jenengan ki Amit Sewu. Wonten Wis spray. Pak Haji lho. Nah, Nggih, kula nuwun, Mbak. paling ora ki jenengan ki ya mrajake kostume ya sing apik lah. Iki spray sik tok nggo meneh. Kuwi ana wae barang kuwi. Spray gambare tawon. Lho, Terus ikete biru. Biru. Gek terus iki abang kuwi tegese kepiye? kok aja ngono. Biru ki tandane tetek. Tangguh. Kaya banyu segara sing rupane biru kecampuran apa wae tetep biru. Lah terus nek iki kuning iki Kula pikirane kudu tetek lan tangguh. ngono. Sing kuning iki kuningku kebak pengati-ati. Nek wis mantep pikire ning atine kudu kebak pengati-ati. Sebabe. Lho, terus iki abang. Berarti kudune wani. Nek wis pikirane mantep, Heeh. atine ya wis mantep, lagi mlani mlaku. Nek kuwi congklang ya, Mbah. Ayo. Ngapa aku ngerti kok nek arep mbok tubruk. Ra, nubruk kowe ya kejeron. Lah ngapa? Aku ya mbok tubruk ya gak. Urung tak tubruk kowe gedendro aja meneh wis nubruk. Piye kok. Wuh. Ora apa-apa. Loh, saya sama loh sama Mbak Niken. Oh iya toh? Bentuknya. Coba Bu. Jejer Bu. Bentuknya iya kan? 11 12 kan? Iya. Lho, padha. Iki anak wedok. Iki yo ketok banget nek wong sak Suminten edan. Piye? lakon dadi satriya aku iki. Satria sapa? Citraksi. Lho iki kok jejere aku dadi satriya ya. Sapa? Satria kok kaya tikus. Yo wi delokan kaya ngono iki. Ya tikus iki ra yo. Yo kuwi ngono. Ketok gur glepung iki sengak-sengak kok. Malah Aku wingi ngetoprak dadi satriya pisan iki malah kaya ledek ketheke ngerti ra? ya lah dia kedake nang loro. Kalau Apa loro? Siji munyo, sing siji apa? Nika menangan ingkang pundi Mas Yusuf? Ki sing niki riyen, fragmen niki riyen. Fragmen? Iya. Sido kalih niki? Ora sida. Alah ya ampun, nek iki rak men griseni tok. Iki kaya Tom Jerry nek ngene iki. kepiye? Griseni. Wah, aja tak delok wujute. Lah delok apa? Permainane, Nduk. Apa-apa. Nek ngono ya permainane ya gur permainane gur kaya. Lho aja kaya kepiye wong kuwi urung ngrasake. Ha iki nek dadi bojoku rak yo ning tak pites. Oh lah iya. Ora usah tak pites ilang ono tupe bae. Dinggo Nek dolanan. tupe jeneng iso ngentup ya? Heeh. Fragmen yakin? Yakin. Kok sik masyarakate gelem ra? Pak Bu Gelem. purun fragmen apa mboten? Tuh. Purun?
rame lho ya. Nah, kandang muni ra masuk. Tadi kelingan kan. Iki masuk ora? Masuk ora? Masuk. Masuk. Ora masuk dimasuk-masuk ke. jan kapikan iki. Lah, Ki sing Den Mas Broto sing masuk. ora kewale. Yo, ndang. Wale. Oh. Jagat Wasesaning Bathara. Kuwi dadi apa? Aku dadi Broto. Lah kok jagat wasesane. Tengahing mlaku sepo sepi sepen. Aku dasare yo ijen tanpa kotokan. Den Mas Broto. Den Mas. Panjenengan menika kula antu-antu kawit mau lho kok ya agi ngetok ning jenengan wonten pundi? Ora neng liyane to brotone iki. Lah piye? Jan kesiksa aku dadi broto iki. Den Mas. Suminten. Injih. Ana apa Cahayu? Kula menika ngantu-antu panjenengan kawit wau, panjenengan kok mboten liwat-liwat. Lho, aku ya neng kene wit mau kok wis. Napa injih? Iya, Kok Cak. mboten ketok? Lho, Mergo sangka cilike. dasare ya gur cilik kaya. Mosok kowe ora ngerti aku. Oh. Lho. Wingi cekel sabetno ajur e. Den Mas. Ana apa Suminten? Sejatosipun kula menika ajeng apa ya? Kula menika bahasa Indonesia nih, saya mau mengungkapkan perasaan saya kepadamu. Oh iya? Iya. Apa? Kamu pengen Ora tahu? neng ya satria nganggo wow. Ora Den mas. Mas. Piye Suminten? Kula menika Piye? tresna kalian panjenengan. Kowe kudune ngerti lho Suminten. Lah apa? Aku ki wis dipacangke karo cempluk. Ceplok. Iya. Ceplok sing lemu kae. Lho, lemu iki kan dhisik. Saiki Lah panjenengan nek nggih nek meng karo ceplok karo aku rek ya ayo aku to ya. ya aja ngono tresna ki ora mandang rupa cah. Ya jenengan jajal sih karo aku. Wah, kaya- Jenengan nek urung tau jajal to? Wah, kok mosok nganggo nyoba? Jajal ora sih, dituku. ibarat panganan Iya, dicicipi sih. kok gek bayar. Lho, aku wingi nyicipi bayar e. Engko nek bayar Nek piye? kalian kula mboten sah bayar gratis tis. Oh ngono. Injih. Oh iya. Gelem ya? Arep ya? Mau ya? Yes ya? No. Yes? No. Yes. No. Yes. No. Ya malah dadi Piye ta iki? dadi pelajaran bahasa Lho kono Inggris. yes aku no kok. Lho. Den Mas. Aja ngono Semit. Aku ra tresno, abot rasane ngatiku cah. Aku wis tresno marang cempluk. Neng kula menika tresna kalian panjenengan saestu lho. Isih akeh priya kang luwih bagus tinimbang Broto. Neng menika ati kula menika sampun wonten jenengipun wonten mriki menika. Aduh kok kemebul. Wonten mriki menika sampun wonten jenenge Subrata. Subrata. Sune rasa seru-seru. Broto ngono wae. Lah nggih wonten mriki. Tulung resik ana jeneng kuwi ya cah. Enggak bisa. Lho, aja ngono. Kowe mlanggar. Ora iso jenenge wong tresna kuwi nek wis manjing ya tetep manjing. Nekat to kowe. Aku wis nggone cempluk. Mboten. Dipupus. Jenengan kudu kalih kula. Ora iso. Jenengan kalih kula. Ora iso. Apa tak kempit? Sik apa nggon crita ki Broto ki ya dikempit to ya. Ya ora apa-apa iki sanggit liya. Oh. Aku ki kaya ngene iki satriya jare. Rina Nekat tenan bocah iki. rasa Suminten. Akeh liya kang luwih bagus tinimbang Broto. namung ati kula menika namung panjenengan tok til. Tresna iku aja njuk peteng nyawang kahanan. Kula Aku wis panggonane tresna kula sampun wuta. Sampun panjenengan tok.
mboten enten priya liya sing wonten ati kula. Yu sapa? Ra masuk, ngerti ra? Wah. Lah sing masuk ke aku ya sapa? Kono ki ora masuk prei. Cukup natimu. Ambune Ngendi atus yo? ra to mojane Wadus. kok mambu Nganggo sabun sing banter dhewe. Apa? Wing. Wing. Sabun solek. Lah sing penting sabunan kok yo. Ora sanglek sisan. Oh iya. ngenteng Sabaro yo Cahayu, sadaro yo Cahayu. Aku wis duweke cempluk seminten. tak peduli pokoke jenengan kudu dadi duwekku. Aduh, aja kaya ngono. Ngapa? Lho mosok gandrungan ra entuk ngematke lho. Ora. Lah kudune aku yo Nek ngemat. jenenge mah ya mah rahmatke, berarti panjenengan nggih tresna kalian kula. Ya kur kepengin krungu suaramu. Ning atiku wis gone cempluk. Awas main slamen. Aku ra entuk ngematke. Ra. Heeh. Kok nganggo kuwi barang? Ben ora iso ngematke. Malah ape deboke. Sembrono. Kowe iki ya debok mosok apik debok. Panjenengan mbok ngrungokke suwanten kula rumiyin to, Den Mas. Yo. Menawi panjenengan menika ngrungokke terus kesengsem kan menika mengke saged dados tunggal ngenten menika. Apane? Sesuk nek dadi manten, tandane aku sing kae lho sing ora nggo baju lho. Wah, Basahan. basahan. Ngono ku rasa dandan ning isor talang kuwi pasudan wis basah. Lah dadak dandan Ora Maksudnya tegese sing jenenge. kae lho, sing jenengan ora nggo baju aku ya ora. Oh berarti wong loro ora nggo apa-apa. Ora. Ora sida mantenan iki. Genah gegaruk limas. Terus nanggap mayang. Weh, Ning dalange Udu Yusuf. terus Ora masalah nek aku. Dalange sing pacare Mega kae sapa ta? Oh Alpan. Aja manasi kahanan. Kodak broto nesu. Kapan sumanding rasa mlaku wae to Den Mas. Anteng. Terangane wong wedok ki nek nekat ya luwih medeni. Dipirsani piyayake. Sisihmu Kok kaya kenal pot serigala. Malah kaya sing jaga sandingku. Apa? Rina Kudune kowe lingsem dipirsani piyayake. aku wis ra ndek isin. Loh. Arep ngapa? Aja ngono. Lah ngapa? Aku ki duweke cempluk seminten. Ora peduli, kupinge krungu ora ta? Wah. Suwe-suwe tak anu lho. Mau aku secara Tak ewangi. Aku gandeng aku mangkel tak gawe kasar apa piye? Nyonya bendro nyonya. Anu bubar mawon proprake Mas. Lele nyengkiwing tenanane lara tenane. Iki ketoke suminten kerosan iki. Ayo Suminten tenaga. rasa banget e. Wis suminten keker wis sok ning gym. Rada kalem, Dik. Piye? Mau aku kalem ra gelem. Saiki njajal tak kasar gelem ora? Ning kowe yo aja nekat to. Aku ki wis nggone. Ora peduli. Nyo bendro nyo. Krungu ora kupinge. Wala nek ora redune-uneke kowe rasa dopraneh. Mula gelem karo aku. Kok tak sayang, kok bubuke nang pupukku kene, tak lus-lus rambutmu. Orang Ngapa nggo waret? Ngapa? Arep mateni aku, wani. Hah? gegalaan suminten iki jah. Panjenengan menika kados pundi to, Den? Aku ki wis duweke cempluk. Panjenengan gur tak kon nyoba 5 menit wae.
5 menit iki 4,5 5 menit kan ming sedilit to. Lah ning mengko nek konangan cempuk rak yo dadi geger. Ya mula ndelik-ndelik. Wah ngajak ora beres iki. Elek. Penting kula menika sampun ngrasake panjenengan sampun ngrasake kula. Lah aku biasane anggere bar ngrasake iki gek tanduk gek monggo Mbah. Lah menika ingkang kula kajeng ngaji. Ning yo aja ngono, aku ki wis ana sing duwe lan aku ana sing duwe ya ora apa-apa kowe tresno karo aku. Heeh. Lho, Lah panjenengan mboten saged kilaf napa? wah ki ngajak geseh. Elek. Ki cara lampune mati 5 menit ngono wae to. Geger iki. Kilaf sedilit. Ora iso. Bisa ya? Ora ya. Oke ya? Enggak ya. Oke dong. No. Oke. No. Aku kasar meneh. Arep aku kasar meneh. Nyo watunya. Mbah. Mbah. Lakone bojo iki neh nganti merinding aku. Ha iki lakone suminten Cara sing dadi suminten ki si Saras wong ngono to. Gelem karo Saras. Panjenengan menika namung tak kon muni iya oke aku gelem aku tresno karo kowe. Iya ki abot sanggane. Mergo aku ki wis duweke cempluk aku ora iso. Endi to jenenge ceplok kok nen rene? Kon rene jenenge ceplok. Cem reno cem. Aduh. Nek nyeluk cempluk kepiye iki? Cempluk lagi ning pasar. Aku tak njajal pethukan karo cemplok. Etok-etoke kowe cempluk. Mangsaku wong wis genah ngerti iki bojoku kok jenengan ki saking sing wedoke ya ngono. Lah piye? Lah nek aku jenenge tresno ya ora peduli to. Jenenge tresno ya walaupun iki wis duweku, rasa sok perno-perno. Kaya ngono duwekmu, duweku. Kowe gelem rumangsaku kok mbok golek liyane ki sing regane sing oke. Aku gak, aku senenge ya tresnone meng karo cindel iki. Iki kaya ngene iki kudu cindil. Apa? Sing jenenge celurut ki ya kaya. Rumangsaku mbok golek liyane. Wong senengane kok ora ngrusui nggone tangga to. Ya ora apa-apa ngrusui tangga iki senenge padake. Nganggur. Apa? Mandi kae mau. Rene, nek ora saking tidak mungkin ada asap kalau tidak ada api. Nek ora saking jenengan sing lenjean ya ora mungkin. Wah, ora. Yo. Karo aku wae, rasa karo kae. Iki bot. Iki karo aku ngono iki lho. Ih. Kowe karo aku wae gelem ora? Mulya kono mulya. Bangane dienggo rebutan mulya. Mangsaku ora iso. Ora iso Mbak Yu, iki nggon aku. Lah gelut wae apa piye? Ayo. Kowe kudune kowe iki misah. Rene. Ora milih sapa? Milih ndang ngomong. Duwe mulut ki dienggo ngomong. Mulut pecangkem ora go. Wong lanang iki kudu duwe pilihan. Rumangsaku kok. Maju. Kene ya, kowe karo cemplok medisia-sia to, melu aku wae. Mengko nek ngelak tak mii gelem ora? Ya wis ayo. Karo aku gelem ta? Gelem? Ya wis gelem rene. Plok tak guyu-guyu. Jane iki bojoku ki barat gaden tak burke lho nyono. Ning ora iki nggon aku. Ngadepi aku sik. Aku pengen ngrasake bojomu. Mbok lilakno 5 menit. Lho ora pareng. Kuwi nggon aku karo tok rasa-rasake nganti koyo. Brata. Nek, sini. Tanggung jawab lho. Riplok tandani. Mau nang ngarepku dhek ngomong nek tresna karo aku, pengen dadi bojoku. Ketoke menyerah terima dadi penonton. Wis kek kukut kono kek mulai wis kek tiga bali wis. Kek delok ning kono wis ora usah ngriku. Wis kek terusno entukmu nembangno. Aku tresna panjenengan lho, Mas. Cepronetan. Aku mau diare film gitu kan. Wong karo ceplok wis sia-sia ngono kok milih ceplok. Wis kadung
kadung ninggal KTP. Rumangsaku dadi wong lanang ki ya ora plin-plan lho kuwi to, Pak. Kok rumangsaku kowe iki ya nyonyo aku ngomong karo kono terusno karo aku terusno. Ah, kuwi mau ngomong nek gelem dadi bojoku, senenono kuwi. Dadi wong lanang kok plin-plan. Sapa sing ora gelem mau muni kowe nek dadi bojoku tak tukoke mobil ngono ta memang bojoku ki nangis bungak-bungak kayak rambutnya brindil kena Kayak kaya pudol. aku ki malah Kaya pudol. anu Nyanyi lali janjine. ayo gek terus nono bojoku saya suwe saya kudu amit saya wis brodoli Kaya pudol. ku putul Wah, aku dilono kok putul. oh Pak Ya wis. tak kira terus yen wis tak teruske lho bro to Terusno. nganti rampung nek nganti kowe ora gelem karo aku oh gelut tenan wengo Damai. mah Damai. Rasudi rungokke sik Loh. Bu, wong liya wae ora trima lho, Bu. Lho. kaya uncek jar kaya uncek kowe nggo rebutan jane ya ora Pak ning kepepet skenario ngoten niku jane kula ki kaya ngene iki kok nggo rebutan ya Mbak lah iya ora kaya ngene kok nggo rebutan anggone aku nggo keset ngerti ra Jane aku ki ya wegah. lah ya piye to iki sing ngakon dalange lho Heeh, iki pamundutan lho. Kapan aku dadi dalang ijo genti. arep ngapa Ngene iki. ayo teruske Mbak Lho ki sirahku mumet tenan iki. yen wis rina tas matke kono-kono Arep kanggo meneng mengkem enggal paratri kangka ya Allah rupane jijik wong liya do jijik aku sing gawe tenang bae kaya rupa gur jijike ning ati. Lho. Ya. Atine luwih jijik Bang Rai. kangka Seminten. apa? Seminten. Panjenengan tresna kalian kula. Piye ta? Arep ra? Gelem ra karo aku? Gelem ra? Gelem ora? Hah? Gelem ora karo aku? Hah? Gelem ora? Arep ora. Yo Arep karo kono apa arep karo kene? Wis kek nrimo bae, nrimo bojomu iki. Gelem ora karo aku? belakone ganti neh. Gek men rampung neh doprake ngejo kesiksa aku dadi doprak. Ayo terus kena. Wis, rasah diteruske bawane nggih ayo ninggal katresnan wae, Mas. Nah, ojo wis anggap wae masa lalu, Dik. Ya. Aku wis otesi cempuk. Saiki joget wae karo aku. Ayo Yo tak joget nuruti yo. nek mung joget. Totong Mas ninggal katresnan ya. Kok nek ra gelem ya tak pecek. ora apa rene liyane nek iki. Wong sing banase koyo ketoke kurang iki.